Mas, gong pitu Mas. Hei. Oh. Oi, lah. Yo. Hei. Oi. Aus. Harga hoya. Yo, awas, alon. Yo, ditahan. Yo. Kakang Adi. Ayo ditambani bareng. Yo. Yo ki. Yo tambani bareng, mari bareng. Yo, alon. Awas. Yo, sabar antri dalane macet. Bodoh. Yo, sik go nambani iki sik, sabar Mas yo. Dalane macet. Yo, metu samping siap. Ayo sing gedhe brojol sing ora. Iya. Yo. Oh, hey. Ya. Oh, hey. Lah. Yo. Alon yo. Ayo, awas, alon ayo. Yo wong akeh, cekeli wong akeh. Ayo bawa ayo. Yo. Ya. Oh, ya. Hei. Yo. Oh, ya. Oh, iya. Konter. Patutnya kecil ya Mas. Iya Bos. Oke siap. Yo. Yo. Iya, sembuh mari Dik. Sesuk terus jadil neh tanggal 6
main meneh. Sesuk minggu main meneh. Oh, main meneh minggu. Main meneh. Alah dia, main meneh ya, Mbak. Iya. Laris deh. Alhamdulillah. Aus. Aus. Linur sita solai anu juprana wir sumping saya ing leter awet sukorna kang para miyarsi sonder anglean kumitir oya oya yo sembuh mari duit Boleh yo. ayo Oh iya. iya sembuh yo mari ayo duit tangeke terus jalan oke siap ayo mas paman ayo terus ayo bisa paman dulu Boleh. ayo Iya, ayo Mas Abdul. yo iya iya sembuh mari ya ayo lo ya. Iya sesuk terus makarya
Didik. Yuk. Aus. Yo, setelah itu, yo. Yo, sak babak meneh. Yo, iya. Iya. Yo, alon. Oke, ayo. Ayo Mas. Ayo Mas Gito, ndine Mas Gito. Aus. Ayo Mas, ini jam wengi lho, yo. Yo, iya. Ayo Mas, ditarik Mas, ayo Mas. Iki Lena Bani nganggo iki Pinky Winky lalapuh. Iki anake seneng kene anake yo. Ayo gedene. Yo, ayah. Iya. Ayo ya. Ayah. Santai ya. Ayo ya. Iya. Ayo. Salim. Digedong. Dan jare kawung yen nangis Rama ibu bingung. Ayo, iki wis komplit kok. Ayo iki Kang Gito wis dene ya. Ayo Kang Gito, ayo. Yo, iki lho, iki Kang Gito seneng kene ya. Yo salim Kang Gito, salim. Yo ditekeli, dilus-lus, dipuk-puk. Iya. Iya. Alah kepenak mari.
anggere lemes mari. Yo mlaku dhewe wis gedhe masa dadak gendong yo. Aus iya. Ayo, yuk. Ya. Nggih, mekaten wae Bapak ingkang kaping